Saya Nawawi Banten, saya ngarang tafsir Nawawi. Iku dua versi terusane ceritanya. Sesuai pengenan akhirnya terang. No. Ini versi saya Nawawi. Ini loh, manusia itu dua sahabat. Ada selingkuh, zina, gendo, barang. Perkara ini mah. Ya aku soleh, orang tahu maksiat, orang tahu selingkuh. Perkara ini itu tak terjadi makhluk, sing ora mah. Apa hubungannya? Ya hubungannya ini loh, gara-gara mangan di nafsu. Jadi manusia tak takdir di nafsu, mergo mangan. Jajal, soleh sudah ngalik, nah mangan digaging terus. Nara kau ngarap, TKW aja sing hamil. Jajal, gendo kaya apa, ramangan seminggu, selingkuh tau ora? Uang mentalnya gendo, gak mangan seminggu, kira-kira selingkuh tau ora? Mboten toh? Soleh sudah langit, mangan-mangan daging, kumpul rumah, nara gawat. Wakil malaikat nantang. Harut marut, mulanya satu-satunya malaikat sudah kebelek, malaikat harut marut. Mantan. Ngimpun Gusti, kalau kei nafsu. Ya, tak jajal dikei nafsu. Warna dikei nafsu, didunan yang bumi. Loh, itu roh wong wedok atus langsung selingkuh. Terus dari pangeran, waduh, soalnya cek apa? Zino, ngantani roh bolak-balik lagi zino. Weh, roh pisan, wes. Artinya gini, abai itu orang asal usulnya, manusia juga birahi, mereka pengiran nektir doyan mangan. Jadi birahi mau hukum akibat, tanpa doyan mangan. Nah malaikat sok suci, itu orang perkara suci, pancen orang mangan. Tugasnya macam tasbih, mestinya ini mau, kalau bang, no, gubentowo sundul langit, agak mangan seminggu kira-kira zinotor. Ya molat-molat tuh. Lha iku sing dipatut pangeran ini alamu pala. Tak lamun iki ora apa-apa, iku sono hitung-hitungane. Bareng dikeki nafsu tenan pertama rong wedok langsung selingkuh. Lha kok ngono ae? Gletek. Lah padha kowe saiki ra korupsi, saiki yo dipikir. Sing ning kene kabeh ra korupsi dan APBD to. Perkarane soleh apa perkara ra duwe kesempatan? Orang ada kesempatan, sing jamin sopo, nak sampai jabat orang korup, podo malaikat orang zina, mergo ora duwe nafsu, kue saya kira korupsi, mergo ora duwe kesem, jajal ke jabat, murai ini urung rai soleh, gak ora rasane di, iku pentingnya berpikir secara level awal, level sani. Mulane dari Imam Ghazali ulama-ulama, sak top-topnya menungso, kalau bolak-balik nak ngaji teng Jogja ini bolak-balik mantur. Sak top-topnya menungso berpikir level kedua. Sing di level Allah pertama mau Allah. Mana Allah seneng aneh bangga neng Quran ambek level awal. Mana Allah seneng bahwa ladhi yabda'ul khalqa awala khalqin mau itu. Jadi kabeh sing neng dunia ini ilmu kelas berat di rumah nong. Kabeh sing neng dunia itu level kedua, ketiga, keempat. Level awal namun kagungane. Allah ya mau menuso duwe nafsu di birahi mergo ditektir doyan mangan. Nah malaikat iso maca tasbih ora selingkuh mergo ditektir ra doyan padha. Contoh paling gampang, contoh nakalan tapi mesti bener. Teleke menuso ora jijik. Ya mergo kowe didesain irungem iku nek ora teleke menuso ji jajal kanggo pitik menantang. Mergo desain awali pitik ora telek menantang. Nggih to, nggih. Podo, kue roh pitik, aku kepengen mangan. Tapi antar pitik, ngono kok doyan. Mulane undang-undang pornografi, kulo lah ora setuju ana undang-undang pornografi. Tapi ora krana kulo seneng pornografi mboten. Mergo menungso kalah mbek desain awale. Saiki sampean tak takoki. Wong Afrika atau Rian Jaya udahlah sampean nek gak ana grenjete. Mergo desain awal irunge sampean, selerane sampean gak jangkep. Kok ambek wong ngono kok iso lho. Dadi wong Afrika, wong Irian Jaya udo kabeh gak masalah ya kami sampean. Cek entek ora karo ancekak gak masalah. Malah melayu to. Kowe kon rabi gratis ra mesti gel. Iku artine apa? Misale kriteriane wong jenenge wong lanang, ora pupu mesti merangsang. Jadi siapa? Nak rupu penuh Irian Jaya atau Afrika? Mergo desain awal irung jenis Jawa orang tampung ngambek jenis para Irian Jaya. Tapi jajal podo Jawa nih. Nak arah sampean merang? Podo wong Irian Jaya di desain irung itu sahabat tapi podo irengnya.
padahal wireng kriting yo. Lho artine sing saiki sahabat jebule mau level kedua. Level pertama Allah piyambak sing pir mirsawu piye le desain Allah nggih sarape Afrika iso seneng padha kritinge padha ireng-irenge. Sampeyan kok iso ora seneng padahal kono wis blodor.